kok. Bener kok, bener kandamu. Gondomono ngamuk nyemelangi. Sikilin dugangi, wah lah bobote lah kok goyok. Sikil gajah ini bodoh metu kandani. Nganda aku jenggelin. Weh! Weh ngapain lu? Ayo minggu gaya kok ya. Ratu Gustine gugup aku kan santai-santai yang nganggu gaya kok. Damel nopo mboten anggenipun Boyong Prabu Pandhu Dewayana. Wah, lah dal. Hoga kupama aku ora mlayu saka kedaton mestine bakal lebur tumpur tanpa dadi. Luripun kados pundi sampeyan paring dawuh mekaten. Merga nalika semana Prabu Pandhu Dewayana tak boyong marang negoring Pringgondani jumbo kelawan pengendikaning Kanjeng Rama Trembuka. Ewadine nalika aku didangu wigatine apa. Aku ora iso ngaturake wigatine apa sinuwun Prabu Pandhu rawuh ning negaring Pringgondani. Wekasan dadi dukane Sang Adipati Destarata. Nganti dadi padudon kelawan aku ana ing jroning negaring Ngastina. Wala terus bareng ana aku disumbari yen to ora lunga saka Datanegara Ngastina arep digrayang nganggo aji lebur seketri. Dumule aku oncat saka kedaton. Nek tak pikir-pikir sampeyan iku ya kleru. Klerune ing atase didhawuhi kalian Kang Rama ora nyuwun priksa kersane napa sinuwun Prabu Pandhu diaturi rawuh ing tenegaring Pringgondani. Ratu pundi mawon niku nek ajeng diboyong diaturi rawuh nek ora ngerti karepe niku ya mesti mboten purun. Aja kok ratu undangan mawon pun. Nek ora ngerti karepe undangan niku napa, kersane napa, napa rapat, napa genduren. Niku ya ora bakal do teko ming katuran rawuh, ngoten ta ya ora bakal do teko. Mesti do mikir nyumbang apa ora. Lan sak piturute lah sampean diaturi Kang Rama didhawuhi Kang Rama supaya mboyong sinuwun Prabu Pandhu tanpa nyuwun priksa. Lah sinuwun Prabu Pandhu ya ora kepareng rawuh teng Pringgondani ngantos dados dukane Sang Adipati Destarata ya tega. Lah iya. Benjang maline niku nek diutus Kang Rama
Arimba kowe mangkato sinuwun Prabu Pandu boyongen rawuh ning Pringgondani. Lah panjenengan nyuwun mriksa kersanipun menapa Rama? Ngoten. Nek Kang Rama pun paring dawuh kersane aku kepengin sak pejagong karo sinuwun Prabu Pandu mergo aku ku minangka murite. Aku arep karen upama liyane mbok perlu napa? Niku dadine gamblang ora kok. Senengane grusah-grusuh. Terus ngetoke le jiwa muda men ketok le semago ditimbali wong tua didai wong tua terus kelepat tanpa nyuwun periksa. Ayo sing arep diboyong ya ora gelem ya ke? Ayo apa-apa ki men gumantung jawab kok jawabe ngono lho. Lah iya ana ora ana jawabe? Ayo ya ora ana ya ngapa? Lambo ha mesti mah ya rana ya ngapa jajan nah mesti semerintil sampai ini minggu mantung karo jawabnya kok. Lah iya aku ya ngerti nanging malah iki tadi pancatan ngonkun jajal karo wong Estino. Nun sewu sampean kan dikokoyong ngoten niku sing hati-hati lho. Hati-hati bi sampean beri sombotan selagi ini kengromo Prabu Trembuko niku mawon meguru kalian Prabu Pandu. Kok sampean putrane Prabu Trembuko kok ajeng jajal karo wong Astina? Nuwun sewu lho niku pengendika sampean pun panggalin apa dereng, pun mangpikir apa dereng? Pancen wis tak pikir. Terus dasar sampean apa kok arep jajal karo wong Astina? Mergo wong tuaku meguru karo Ratu Ngastina. Yen sing diguroni dening wong tuaku kuwi ora duwe kasantosan lahir batin. Gunane apa Kanjeng Rama meguru kalawan Prabu Pandu? Mulai kita dipancatan gonku nyoba marang wong Ngastina. Yen pancen wong Ngastina kuwi wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Pantes wong tuaku suwita marang Prabu Pandu. Piye lung? Dikandhani kok. Buta nom-noman iki rung pengalaman kandhanana. Lah iya. Nuwun sewu. Prabu Pandu menika ngibaratipun singa singaning nalindro. Lho. Kula matur singa singaning nalindra. Singa singaning nalindra mboten kaya sampeyan singa kok penyakit. Nggih ta? Singa singaning nalindra menika ora ana ratu sing wani karo Prabu Pandu Diwayana. Dasare ratu sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake apik ora tau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Ingkang Rama dados siswaning Prabu Pandu wis ditampa dadi siswa menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Nuwun sewu lho. Sampeyan kalih kula menika tuwa kula. Mula nek kula ngunekke sampeyan, sampeyan niku bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Dumeh dadi putraning Prabu Trembuka kok arep nyoba karo kasantikaning Ratu Ngastina. Nuwun sewu, kula nyebutake iwak kecemplunging wuwu sulung mlebu geni. Ora bakal iso urip, mesti modyar. Aku Arnodi kaprawiraning wong Ngastina mboten sah ketemu Prabu Pandu. Sampeyan ketemu kalih Patih Ngastina satru ing mandira jajar Patih Gandamana. Ngastina niku ora tau wonten parang muka, Ngastina niku ora tau ana penjahat, Ngastina niku ora tau ana maling, Ngastina niku ora tau ana begal kecu ngampak niku mergo Patih Gandamana. Niku Patih Digdaya. Lho, mula nganti kalian ingkang Nalendra Ngastina Prabu Pandu dianggep kadange taruna merga nuwun sewu nek carane kethoprak Anglin Dharma karo Batik Madrim. Lho niku nek Ngastina nggih niku Prabu Pandu karo Patih Gandamana niku dedayane kabeh didaya. Nek sampeyan iso ngalahke Patih Gandamana adu arep karo Prabu Pandu, wah sekentekan ngakal sampeyan. Tenan niku. Kula mboten goro. Arepa sampeyan gedhe kaya maten Prabu Pandu ming klemak-klemek ngidak telek ora pendeng. Tembunge iki nek cara Jawa ngidak kapuk ora pendeng ora kok telek. Padha-padha empuke. Ora sah tak protes to? Ya. Ngidak telek ora pendeng ning tetep digdaya kliwat ukur mula sampean ngatos-atos. Ya, aku tak gugu gunemamu. Ning yen durung mbuktekake katiyasaning wong Ngastina. Malah yen perlu kita dipancatan mbok menawa aku iso ngasorake wong Ngastina. Aku iso mboyong Prabu Pandu sarana aku ngalahake wong Ngastina. Kok kaya ngopo pengalembanane wong tuaku lawan aku? Wah, jangan ngeyel tenan.
Gue pun monggo mang nyoba nek mboten kandhane mboten guku mang coba kula mboten ajeng melu-melu. Nenek wonten bobol bolote ngelakon kula wis ora kainan lho kula wis elek-elek karo sampeyan. Yo tak tompo nggon ngelingake karo aku. Ning mulo coba tak jajalen dhisik wong Astina ngatos-atos kemawon Raden Arimba yo tokoku yo jado-ado nglawan aku. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya ngong runanggono magawya gelar ira wang wang ngong ngaglah gerkancang ora bangling patih Ngestina patih Gandamana wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo patih Ngestina patih Gandamana Arimba ana dawuh mopo patih Gandamana wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana yen to ora bakal tedhak ning negara Pringgandani yen durung cetha apa wigatine Ratu Gustimu Prabu Trembuku ngrawuhake marang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana. Pancen tak jarak aku ora ngerti wigatine ingkang luwih wigati dina samengko. Kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Astina. Yen kasektene wong Astina kalah karo kasektening anak Prabu Trembuku, aku mboyong Prabu Pandhu sarana aku bisa bedah negara Astina apa ora bakal tumplak pun jen sinundul puyuh pengalembanan ing Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Arimba. Kula kang sangga kuwi patih Gandamana. Ora usah dadi palanging Arimba. Dina saiki kuwi seminggiro saka papan kene mumpung durung gilang-gilang ku andamu dadi batang. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana oh desmlayan glag-glag kuwi manus maning jajalan pancen ora kena dikandani ing atase kowe iki anake Prabu Trembuka utawa pambegane bumi karo langit karo wong tuamu Arimba yen pancen kuwi arep jajal kanthi asaning patih Gandamana ora sah tido-tido matno sastra jendramu ateken aji jaya kawijayanmu aja tumpang sok rumateng aji jaya kawijayan kowe iso nyirnakke patih Ngestina malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyuwargake marang patih Gandamana ah krek tukel janggamu parah ya Wait.
Wis ngrasake to kepelane Gandamana? Wah, antep banget. Antep. Sampeyan iki nom ning kepelane ampang. Ora ana kekuatane ming treplak-treplik treplak-treplik. Bareng sampeyan saut Gandamana tembel. Wah, tibane ing sirah. Kaya kelangan kiblat aku ra weruh lor kidul wetan kulon. Gawa kompas. Kompas apa? Penunjuk arah niki lho. Pripun Raden? Wah, wow. Pancen Gandamana digdaya. Sampeyan ketok lek gampang sayah ngono. Perang sedilae wis napase wis menggeh-menggeh. Ah, ndekna ora. Ora sembodo karo nek arep nyang. Iki engko. Kene sak gabrusane wis kringete kaya ngono ra. Sambate ngaru-ara. Endi sing keju? Iki perang apa ngopo lho iki? Perang kok kowe iki senengane konotasine ora. Wah, ya ning aku durung kalah. Kowe lah gleleng. Ing atase mungsuh Gandamana kok durung kalah. Mongko Gandamana niku senopati pengpengan. Mungkin sampean nganti ke taman ajine Gandamana inggih menika wungkal bener blabak pengantol-antol apa blabak pengantol-antol kuwi ajine sapa Gandamana kowe sing ngayal kok aku nek aji nek nggon jangkah wis diwatek sak jangkah doe 120 km nek nganti Gandamana matek aji wongkal bener blabak pengantol-antol kuwi cul ngono ratu gustimu utawa Raden Arimba ketiban sikile blek modar sak nalika sing modar kuwi mburimu kuwi iki ki Raden Arimba e ha sing ngomong tumijo sapa aku ki ya weruh lah iya kok njur tok anggep ping wong loro saudon telu saurupan nek mboten pitados dijajal Raden dijajal monggo dipun jajal mboten napa-napa wong jajal ora tuku ya ora apa-apa kok sing penting seneng monggo nek mboten pitados dijajal toko nun aku duwe pusaka pusaka napa siung pengapit cokote Gandamana tugel gulune pon nika kaya ditugel ning didom sing akeh lho ora mung ditugel tok tel kancane akeh dirata tel dirajang-rajang pirang-pirang men rata kancane. Lah iya. Minggira cokihan gunem tanpa lak trajange Gandamana. Prabu Trembogong aran Raden Arimba nyokot janggaku
nanti meh bayi ora eling marang Purwodusina. Kowe sing marai gunake Jaya Kawijayan. Yen ngono pancen lahir batin kudu bakal bedah negara Ngastina jajal karo kekuatane wong Ngastina. Raden Arimba. Aja mlayu kowe. Kaya aja semingkir saka pabaratan. Ketiban daya kekuatanku ora bali yen negara Maja Duntang Patih Gandamana. Bener kandamu Gandamana ngamuk nyemelangi sikile ndugangi lah bobote lah kok goyo sikil gajah ingkang padha metu kandhane ngandhaku jengkelit weh kuwi ngopo e lung ayo menggo gaya kok ya ratu gustine gugup aku kon santai-santai ya nganggo gaya to mencelat-mencelat. Pripun kandhani ngeyel kok sampeyan ora gugu kali omongan kula. Niku Patih Gandamana pun ngentake Aji Blabag Pengantol-antol. Apa? Aji Blabag Pengantol-antol. Heeh. Nendang iso remuk tenan. Oh, lah dalah piye kok matur keng Rama mawon, Diwaji ora ingkang sowan Diwaji. Ah! Sumbar lindo bumi lindo bumi kunjing kumalu dukuntur ketuk om lumimbak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara om orang gondro sepiro wanter dawing Kanjeng Sinuwuning Ngastina. Aku kudu ngladeni marang Dayok ya kuwi putra ing Pringgondani Anggir Arimba kepengin jajal marang katiyasaning Patih Gandamana.
Muga-muga ora dadi murinaning Prabu Trembuku. Merga putrane ingkang wis sasar susur tumindake. Upama ta pancen ratu pringgondane ora trima, mantenane ngene negara Ngastina uga ning atiku. Ritinone kasewakan Yeah.
remu-remu sroting bang sito resmi anguk-anguk selaning mega lumaris laraping paningal meh waroto winates ing cahya lamat-lamat labet wus wanci lingsir dalu sepo sepi lir sepah samun swasana tidem tanono sabowo bumi langit saisine kaya pinaku mantram sakti temah bisu tatan musik gumelaring kedaton ing bono keling ya winastaning tlatah sindu tasih kencar-kencar katingal pajar labet jalma saisining pura dereng sami nendra apa to darunane manggono labet sami bela sungkawa sang nata ing nembe nandhang prihatos lah sinanto wawingkeng dawek cinarita nenggih gegununganing bangsa sindu nalindra bono keling jejuluk prabu sempani ya prabu sampani nalindra wis lalu mangsa ing yuswa rikma nyambel wijen netra wis sinambet kaca pramana marandiri tasih ketingal sembada tur cakrak dasare besus ngadi salira pramila nadyan wis werda tasih katingal bagus warnanira nalindra sareh ing penggalih dasar wicaksana turta berbudi bawalaksana adem perintahe gedhe danane pramila hanggung sriyudan dening para kawulane nuju tengah dalu sang noto lelenggan juning puro kadep ingkeng garwa kusumaning ayu Dewi Drata dedek lencir pamulu kuning pasemon ruruh wadono tansah tumungkul rikmo panjang denukel tinekuk keling nadyan prasrat prasojo dandanane nanging malah dadilan pantese Dewi Drata tuhu mustikaning putri dasal sulistyo ing warno turta tuwa wulang reh kautaman pramila anteng tajem jetmika saksolah bawane gandhes luwes nanging ora ndrawasi dening kang lenggah mabuka susila wastawa menika warangka nata bana keling rekena patih talika basa wadana tumungkul yayah konjem ing bantala ngentosi dawah dawuh timbalaning nalindra sang prabu sarimbit garwa nalika semanten nedheng prihatin krana wis rumaos keladuk yuswa dereng peputra pramila siang ratri priyagung kekalih mau hanggung meminta nugrahaning dewa katingal cawus gwayaning sang nata prabu sempani datan wantun aningali pasuryaning keng garwa amung tansah nenuta diri sang nata sapwani wau sareng sareng Sampai
rajating praja. Kawuryan wis sunyaruri. Ati lar silas tuti sojo no sarjono kelu. Kalulun kala tida dideng tandaning dumati andayeng ratining karuban rugito Mastu nomo sidam sekaring bawuno langgeng garwaning pun kakang yayi yayi Dewi Droto menurut nimbalan yang ngadawo sinuwun kemarin nimbali dateng ngerayi pun Droto yayi wonten dawo wisto ojo kedowo-dowo gonmu nangis pupusan wae marang lelakon pepesten ing kudrat mbok menawa pancen wis pinesti aku lan kowe nggone gendon rukun wis 10 taun suwene malah kepara luwih iwadene durung duwe turun ngelingana yen to menungso mung sak derma dene kabeh mau wis ginaris dening panguwasaning dat kang murweng dat kula nuwun inggih monggo ujaring kondo kelacuting tembung jarene wong kang duwe anak iku pinercaya dening Gusti. Dene wong kang ora anak-anak iku kinasih dening Gusti. Mula loro-lorone mau padha dene pinercaya lan kinasih. Kasinggihan dawuh paduka sinuwun. Ya mung ngene yai. Bareng tak rasa-rasa suwe-suwe ketemu ndraning perkara. Anane aku lan kowe nganti seprene meh setengah umur luweh durung duwe turun kuwi jebul dudu luputmu nanging luputku. Aku sing luput Dewi Droto. Nuwun pangapunten. Kados pundi dene paduka sinuwun dawuh ing mekaten. Umurku saiki wis udakara, wis meh sewidak. Inggih. Monggo kowe lagi umur 27 taun. Kowe lagi mempeng-mempenge monggo aku wis loyo. Mula upama aku wis ora bisa mijekake ya memper sebab umurku kuwi wis kliwat wanci. Aku rumangsani dadi wong lanang kang ora bisa netepi marang kewajiban. Mula yayi, niatku aku wis emoh mukti wibawa ning bono keling kene. Lajeng sinuwun ngados badhe jengkar dateng pundi? Aku bakal munggah menyang gunung. Niatku arep tapa broto nganti sak patiku. Aku trimo mendito wae. Tinimbang nandang lelakon sing kaya mengkene. Kula nuwun mangapunten. Nonton kula saha negari mbono keling kados pundi sinuwun Droto wonten dawuh kamukten mbono keling sakputuhe tak paringke kowe nggonen mukti wibawa sak lawase malah
Sira Yayi ndak paringi kamardikan, sira ndak keparengake palakrama meneh. Kowe rabiya meneh milio satriya utawa Nalendra ingkang isih enom lan isih sembada maringi turun marang kowe. Ngendi kang dadi panujuning atimu kang pamriye supaya sira Yayi bisa kagungan putra? Yen kowe isih setya bekti kelawan aku ingkang keloro-loro. Aku wis rumangsa tuwa, Drata. Dene aku wis ora sah tok pikir. Aku lilakno tak urip ijen ndudo aneng pertapan. Iki lahir batin, Drata. Ucapku iki tulus tekaning batin. Aku ora ngelulu. Aku ora menehi sarta aku ora jajal marang katresnanmu. Aku rumangsani wong lanang gabuk. Aku tak terima ngalah, tak lunga saka kedaton. Aku tak manjing ana ing gunung-gunung, tak manjing ana ing alas. Mergo aku ngerti, pendak-pendak saben dina kowe tansah nyaketi karo aku. Kowe mesti ngesuk-esuk nggonku lungguh. Kuwi janjane lak kowe mung kepengin saresmi karo aku ning bareng. Ditokke aku ra iso apa-apa. Aku ngrumangsani wong sing ora wutuh, Drata. Punapa ta mirah engsun priyaten Mas Bogong Mijil tudha tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnya. Sang Kalimantabe tinebing ngelodhu nidhu mawain tawang tawang sinuwun. Sinuwun Prabu Sempani jimat semban kula. Dawuh pangandika paduka menika wau nadyan leres nanging kirang pertitis lho sinuwun. Kirang titis piye? Kirang pertitis sebab kirang permana anggen paduka Mas maosaken raos sing manah kula. Atimu ngopo? Enggen kula nangis punika mboten nangisi badan kula piyambak nanging nangisi sugeng paduka sinuwun. Lho kok malah kowe nangisi aku iki karepmu piye? Karepmu piye? Ing atasipun paduka menika Nalendra mukti wibawa Mbah Udan Donya Korawati. Nanging ngantos yuswa semidak kok dereng peputra. Lajeng sinten benjang ingkang badhe nglajengaken kumantos Nalendra wonten ing Bono Keling. Pramila sinuwun lampahan menika mboten sabab lepat paduka. Nanging estunipun menika lepat kula. Lah kok kowe sing luput ki tegese piye? Kula ngora maosi satunggiling wanita ingkang mboten saged nglairaken wiji saking guru nadi. Pramila bab menika kula kemawon ingkang ngalah. Paduka sinuwun kepareng palakrama malih. Mundhu ta garwa putri sanes ingkang sakinten saged. Badanipun saengga saged nurunaken wijining kakung. Lah terus kowe arep endi? Kula nyuwun pamit wangsul dhateng dunungipun tiyang sepuh kula kemawon lan pertapan kemawon sinuwun. Oh dadi aku takon rabi meneh. Banjur kowe njaluk pegat ngono kuwi. Kawon mun inggih. Kusita. Aku wis kebacut sumpah prasetya. Nggonku omah-omah kudu mung sepisan, dadi ya sepisan, ora dadi ya sepisan. Aku moh rabi bola-bali. Aku isin Drata. Ndak digeguyu bocah tuh. Wong wis tuwa kok raben ora ngrumangsani lan ora ngomano-mani karo sing enom. Aku moh yen to kowe matur kaya mangkono. Lelakon iki kudune disandang wong loro. Disandang wong loro. Nah nyata
Panjenenganipun paduka nggadahi krenteng ngatos makaten. Uger paduka nari main pandum, kula kinten nuwun mapunten lho sinuwun. Sedaya menika saged dipun rembak kanthi sae. Kusito, dirembuk sing apik ki rak mung ngucapmu to. Kedung jero iso dijajaki nanging ati menungsa sapa sing ngerti, hm? Oh nggih. Kusih, kowe saiki meneng kondisi pate wonten timbalan ing adaku. Kowe iki piye to? Kawit mau kok ming meneng wae. Mbok yo ora ketang sembur-sembur adas, rak yo melu urun-urun rembug supaya padhang lelakon iki sebab kowe neng kene kuwi dapukmu warangka. Kewajibanmu ngrangkani penggali ing ratu. Dadi ngono. Oh aku pinuju nandang pepeteng kaya ngene iki, kowe kudu duwe kewajiban melu ngobori, aja mung meneng wae. Kawula nuwun nggih. Adri nampi dukaning nalindra. Menawi dereng wonten kepareng paduka sinuwun, kula mboten wantun kumolancang munjuk atur. Ya wis tak lilani, saiki kowe matura sinuwun. Penandang paduka sekalian garwa menika saestunipun mboten ngijeni utawi mboten piyambakan, nanging wonten tunggilipun. Lho apa tono tau ana ratu kang susah merga wis tuwa durung kagungan putra wonten sinuwun sapa pati Nalindra Ngastina dijuluk Prabu Pandhu Diwanata. Coba yen sira iso ngaturake dedongengane Prabu Pandhu menika garwanipun kalih inggih menika Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Nalika jaman panjenenganipun dereng peputra remen bebedhak satu dateng wana nuju satunggiling dinten Prabu Pandhu jemparing kidang jaler ing nedeng pepasian kalian kidang estri kidang jaler ing kajemparing bengok soro mekasan babar sejati ning wujud inggih menika satunggiling brahmana ing nami Resi Kimindama. Kidang mau sesinglaning Resi Kimindama lho kasinggan mekaten bajute ing rukur Resi Kimindama sanget runtek ing penggalih dene anggenipun karunsih kalian garwanipun dipun ganggu dening Prabu Pandhu. Pekasan Prabu Pandhu dipun sotaken dening Resi Kimindama. Bila sak wanci-wanci sang Prabu langen asmara kalian wanita inggih mriku bilahian datengi. Sabanjure iwit kala semanten Prabu Pandhu dat sungkawa. Sampun njagakaken bilih mboten badhe saged peputra jalaran kepalangsotipun sang Resi Kimindama. Saking sruning sungkawa nalika semanten Prabu Pandhu nuntun tilar kamukten lajeng lampahi Martirta urut Bengawan Gangga kadiraken garwa kekalih anggenipun Martirta sang Prabu Ngasta ngantos wetawis 3 taun nembe pikantuk palimarmaning Bathara entuk palimarmaning dewa nggih kasinggan mekaten sinuwun wujude apa mboten wujud melok nanging Prabu Pandhu saged lilih ing utawi saged saresmi kaliyan keng garwa pun Dewi Kunti kagungan aji pameling inggih menika paringanipun Resi Druwasa ing nama Aji Kunto wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan inggih aji pameling wau ingkang nuntun kinarya sarana sang Prabu saged peputra nanging tanpa lambang asmara satata adat pramila kalih saking sotipun Resi Kimindama saengga dinten menika Prabu Pandhu sampun peputra 3 saking Dewi Kunti inggih menika Raden Puntadewa lajeng ing kengangka kalih wujudipun bungkus nuntun angka 3 nama Raden Permadi pramila sinuwun awon menapa bilih paduka kepareng nulat lekasipun Prabu Pandhu anggenipun Martirta kala wau nglampahi Tarak Brata Semedi mbok menawi katrimah ing Jawata mugi-mugi paduka Gusti nggih enggal pinaringan momongan kelawan ingkang Gusti kula Dewi Drata samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi om bila dalapati punten timbalaning adaw kaya mlaku peteng papak obor sosro biar padang terawangan yo banget panarimaku teh dene kowe wis bisa atur pitulung marang panjenengan ingsun lho dawah sami-sami sinuwun Yai Drata. Wonten maring adah. Ayo. Sawetara sasi padha tilar kamukten. Sira ndak kanthi Martirta urut Bengawan Gangga meminta nugrahaning Bathara muga-muga enggal paring momongan kelawan awake dhewe nggone mukti ana kedhatoning Bana Keling. Kula niki sumangga sinuwun ing arahe
namung nderek kersa matuka Gusti kula ingkang sinuwun, Patih Talikabasa wonten timbalan. Sawetara candra praja mbana keling tak pasrahke marang kowe Patih. Mangsa bodho anggonmu mranata mrih tentreming kawula. Aja nganti ana ruhara ing tumanduk ning praja mbana keling. Jenenge ingsun Sunadya ninggal praja nglakoni matirta ana ing nguruting bengawan ganggo mriki. Ngestaken dawuh paduka Gusti kula sanata. Namung sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka mugi-mugi saged kasembadan anggen paduka pikantuk nugraning dewa satemah pikantuk turun saking ingkang garwa Dewi Drata Yayi Dewi kula wonten paring adawuh lon-lonan budal aja kesusu susu mergo aku wis tuwa nyemplung bengawan ganggo tapa martirta ning telenging bengawan ganggo muga-muga jawata paring kanugrahan tumraping awake dhewe Yayi Drata monggo sing wonten sing sorot etan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga unta dewa kula wonten paring dawuh menapa paman permadi kula wonten paring dawuh menapa paman pilanan dening wong atuaku ya yang wing satwarga lamun dina samengko anakku pun Puntadewa apa dene Permadi bakal tilik marang kahananing si Bungkus. Malah sumurupa ya nggir bungah-bungah no pikirmu, seneng-seneng no rasamu. Krana pangandikaning wong atu aku Kanjeng Rama Begawan Wiyasa ing Satawarga, lamun kahanane Bungkus sing mapan ana ing Wana Minangsraya, titik lungguhan iki wis bakal birak penandange. Tegese Bungkus bakal weruh marang Padang Hawa bisa nyumurupi marang sunaring srengengane ndaing jagat raya nggir akmajaku Puntadewa apa dene Permadi tandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa gambah hongge
Ing aduh paman, menawi tetulo mekaten kadreng raos kula daya-daya nyaketi kawontenanipun kadang kula pun Nyai Bungkus. Menawi dipun keparengaken paman kula badhe nyaketi Kakang Mas Bungkus mapan wonten telenging wana Minang Sroyo. Aduh caket ana cekat dana ya nggih raja nganti cedhak-cedhak papan dununge Bungkus ning ngisraken dawa. Sesumbar dindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang anak Mas Kulwati wonten dawuh paman Suman ketingal saking mriki mosak masih kawontenan pono Minang Sroyo jebulur sekendikanipun poro ingkang samyong ngamuningani wujudipun Bungkus boten pecah wonten telangking wono nanyat majanipun Prabu Pandhu malah kawasa gesang wonten telenging Bungkus gangsal welas warsa laminipun gereng-gereng mawa perbawa mawa lisus samangke ngaten kemawon Kurawa dipun ketapaken kapureh nyepeng pusaka piyambak-piyambak lan gegaman Bungkus menika sampun ngantos dipun paringi gesang nangke dadipun sirnakaken Dursasana wonten dawuh sakabehing para soto Kurawa kene nyekel gegaman Bungkus dikeroyok, dikerocok, gaman dipen mutar neng telangi mono Minang Sroyo. Wah, ngingis takkan jawa. Papanku ning papaning Bungkus saya gedhe saya gedhe saya ndrebolo wah lah salah panjen bener ngetikaning paman Suman yen nganti Bungkus iki urip tan wurunga bakal pinardawa kamulyaning paman Prabu Pandhu Dewayana ora legora sering atiku yen ora nyirnakke wujuding Bungkus mati dening aku kowe Thank you.
kinsang kancing langit kelap-lapaton bler kinsang yang risang maweh gandrung loh ora pangling iki kaya permati ya dasar keporo nyoto kakang Kartodento piranganing poro soto Kurawa ya pancen bener gak sawang soko kaduan kowe bakal gendak sikoro karo dulurku tuwo ya kowe kakang Mas Bungkus cetho kowe ngligo bedo marep angranjap marang kananing kakang Mas Bungkus ora lega rasaning permadi yen to pancen arep gawe wisana kelawan kananing sugenging kakang Mas Bungkus ayo sirnakno permadi kepasang Yogyakarta jenenge kowe mapan ana ning kene permadi pancen yating para soto Kurawa nedya nyingkirake Pandhawa saka negara Ngastina Bungkus tekaning pati kowe tekaning pati mingkari materi kakangmu Puto Dewa angel mijet poe ngranti permadi tongtang wining samudra anglamut Soto Kurawa iki ora pangling permadi putraning sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ing ngosak asik barisaning Kurawa Kurawa aja mboko siji ngono maju ora kecunggah mungsa putraning Prabu Pandhu ayo padha nyekel gegaman permadi diranjap babar kaisan pateni sak kakange ing wujud Bungkus permati nyumurupi lampahing para kadang soto Kurawa ingkang sedaya ngliga pusaka beto gegaman
ing mengajap asang ranjap Sang Permadi anggenipun ngayomi ing roko ing wujud bungkus dadak sakuling mangke kalaning jagat paring para dewa gumlundung ponang bungkus ngeses perbawa angin gedhe satemah bubar mawut sanggane para sata Kurawa dawah wonten negari Ngastina. Apa romansane Ndara Permati lan Ndara Putra Dewa ora ono sing ngayomi? Bungkus 15 taun ora mati malah saya gedhe, saya gedhe. Monggo anggering glundung angine metu mak. Padha aku lho, Truk. Aku nek glundung ya angine ya sok metu. Sok nganti digajurno bojoku bareng aku. Ngering glundung tres, glundung tres. Monggo wis sesasi iki. Kaya nandun yang weteng ya gong wah mbunuh ramum adikku diadikku bungkus si adio junganti kaya ngunuh yayi ayo inggalo luar soko panandang adikku bocah bagus gagang mas monggo gagang mas inggalo mbudidoyo luar saking panandang salebeting bungkus tumuli sumurup dateng padang hawa ingkang rayi pun Permadi ngantu antu dateng jengan diko kakang mas yayi kadanging pun kakang bungkus yayi ayo ngetoko karusan yayi metu soko jroning bungkus pun kakang ngantu antu kelawan si Adi pun kakang ngantu antu kelawan si Adi nggone bakal weruh kahanan jagat raya iki yayi yayi ayo joko ya bocah cilik wis 15 taun nggone si Adi mapan ning telenging bungkus saya gedhe wujuding bungkus tak kira si Adi uga wis ndrebolo kadewasane. Mesthi wae si Adi ngerti sarta krungu apa ingkang dadi pangandikaning pun kakang. Kakang Mas mesthi kemawon panjenengan mireng menapa ing kula aturaken kakang Mas. Mikir iki aja tok cedhake salon. Feedback ini mbak pengen dipasang aja ngapa? Yang gerengnya bungkus sih lho masa? Weh coba gue matur Gus budidaya medal saking bungkus Den enak gue canggemu kok ketara ya? Ketara wae wong suaranya kok saya cilik, saya cilik, saya cilik bungkus suaranya gede kok saya cilik, saya cilik, saya cilik mulanya orang dinengke wetok terus dan mesti diruntungnya ngono lho gong gumun aku kakang mas monggo keparingipun kados pundi kula dherekaken kak yayi kadangipun kakang bungkus kersaning si Adi kepiye pun kakang mongkari manut yayi Thank you.
Wana gelar pandhaan muncar tinun lir kekonang sorem-sorot tetan badan om om mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narudo, Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, berkencang waru doyong, pak pong, bobolong kali cede, sapa sing gawe? Menapa iki? Ulun mundhut katerangan. Menggah menapa to sababipun dene dinten mangke wonten goro-goro ingkang sakalangkung ageng. Ngantos kawasa ngorekaken palenggan ulun Kakang. Punapa wonten lemah sangar kayu aing, watu ingkang angker. Menawi pancen mekaten sampun kadangun enggal kabanjutake wala kinarya gentos umpak lan saka guruning kayuwangen dene menawi wonten pandhita salah cipta nedya ngembari pangwasa dewa mugi enggal kasendhal mayang kemawon kacemlungna wonten ing kawah candra dimuka kablebekna ing ndut siblegedoba dimen dados intiping neraka jahanam nuwun sewu di kepareng ing neraka munjo atur Nuninggi kados pundi Kakang? Pancenipun paduka adiguru sampun boten badhe kekilapan dhateng samukawis. Samukawis mubah musi ing titah. Adiguru tentu sampun wuninga nanging labet adilipun pandangan menika kedah winangsulan pramila kula namung sadremi atur wuninga boten niat ngrumini paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuninggi leres. Dene gara-gara ingkang sumundhul ing ayuwangan menika dumados saking tigang perkawis menika menapa? Ing astunggal, inggih menika punika pamutaipun jabang bayi, anakipun Pandu, ingkang wonten salebeting bungkus. Wekdal menika sampun wanci nyuwun ruwat, nyuwun medal saking bungkusipun. Mekaten Kakang, inggih. Salajengipun gara-gara ingkang ngangka kalih, tuwuh saking pangamuking Gajah Sena. Gajah Sena menika sinten? Gajah Sena menika rumiyin putra pujanipun Bathara Bayu. Nalika semanten Gajah Sena nyuwun dumateng dewa supados dipun keparengaken gesang sak tataning Jawata wonten ing kasuwargan. Karana dereng wancinipun pramila Gajah Sena kula semayani nunten kula rante. Dipun rante dening para Jawata. Sawetawis wekdal dipun cancang wonten ing repat kepanasan. Masana sareng rumaos kedangun anggenipun ngentosi Gajah Sena muring brot rante pedhot lajeng amuk minggah dhateng kayuwangan. Ing sedya badhe nyuwun gesang sak tata Jawata punika gara-gara ing ngangka kalih nggih. Lah gara-gara ing ngangka tiga nggih punika sekung subratanipun Ratu Mbana Keling Prabu Sempani kalian garwanipun Dewi Drata. Matirta wonten ing lepen Gangga. Sempani gadah panyuwun menapa? Sempani rumaos sampun sepuh mangka dering peputra. Mila anggenipun tapa wau nyuwun kaparingan pemongan. Wasanos Sumangga Adi Pramesti Bathara Guru anggen panjenenganku menggalidi nggih Kakang Narada. Kula raos tigang berkais wau kok malah saged dipun gambuhaken muri prayogi sedayanipun. Lajeng kersanipun Adi Guru kados pundi? Sak mangke Kakang Narada sampun jerih kangelan keparenga tumurun mangi jawantah ngrampungaken tigang bab kasebat. Tigang bab kasebat kados pundi? Ingkang sepisan si Kakang kula aturi manggi Gajah Sena kanthi dawuh bilih swarganipun Gajah Sena kedah sajiwa kaliyan satriya pinunjul inggih menika putra Pandhu ingkang wonten lebeting bungkus pramila menawi piyambakipun kepengin minggah ing kasuwargan langkur yen kedah saged mecah bungkus putra Pandhu Kakang ah inggih lajeng ngangga kalih Kakang Rada
kula aturi nganti kang putra Bathara Bayu semados manjing wonten salebeting bungkus ndandosi agemanipun lare ingkang badhe medal saking lebet bungkus wau. Ing pamrih menawi sak wanci-wanci lare wau medal saking bungkus sampun pepak sandang penganggenipun. Nuwun sewu. Menika mangke calonipun larenipun Pandhu menika jaler menapa estri di jaler kakang. Jaler inggih. Lah kang putra Bathara Bayu kadawan nandadosi lari wau mawi dandosan menapa? Sandangan ingkang sami kaliyan agemanipun Bathara Bayu. Pupuk mas rineka jaroting asem sumping put sekar pudak sinumpet anting-anting bali bar manggis kalung naga bondo gelang candra kirana kampuh poleng bang bintul waji. Inggih ngestaken dawuh. Lajeng Sempani kados pundi? Dene bab panyuwunipun Sempani punika perkawis ingkang gampil kakang. Mongso borong jengandika kakang rada anggenipun badhe paring sarana supados Sempani kasembadan gadah turun. Inggih menawi bab panyuwunipun Sempani paduka pasrahaken dhateng ing Kraka. Inggih kakang. Inggih menawi telu mekaten ngestaken dawuh. Terang terwaca dapat juga di Panas Bandung Kulut lalu ini ke ngerokok sidik bangun dal-dal rumengser saking balik marti kundo manik di bumi kuncang kancing langit kelak lapaton lirkin canging risang mawe gandrung ing atos-atos sam kakang samun ngantos sisip angin jengan tiko kakang nindakan dawi pun ingin ngerayi pun manik moyo ayo ingin ngisahkan dawi. Langkung prayu kula badhe manggi Gajah Sena. Sasampun menika kula badhe manggi pun Bathara Bayu. Sasampunipun Bathara Bayu kula panggi tumuntun kula kanthi manjing telenging bungkus Kakang Rada menika langkung prayogi. Ing mekaten mugi-mugi lebda ing karya Kakang Resi kanika putra inggih diadi pramesti Bathara Guru. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone kenceng mari dayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gajah Sena wonten dawuh pukul teko paduka nyandhet dhateng lampahipun Gajah Sena niat kula pancen badhe manjing wonten ing kekori selo matangkep nanjihaken dhateng para Jawa ing sampun paring janji kalian kula. Anggen kula kepengin gesang sak tataning para Jawata. Ya wis kula ngerti. Lan kula percaya pengamuk kita ning kayiwangan ndadekake gara-gara ing sumundala ning kayangan Suralaya. Wekasan ana pangandikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti lawan jeneng kita. Paring dawuhipun Sang Hyang Manikmaya kados pundi? Yen kita kepengin urip sak tataning dewa kita pengen gayo kasuwargan ning kayiwangan ana syarat-syaratane Gajah Sena syarat-syaratipun menapa pukulun ngerti ya yen to putra Ngastina atmajaning Prabu Pandhu ing wujud bungkus wis 15 taun ngasitrake ning wana Minangsraya mongko ora ana jalaran bungkus mau bakal iso pecah mula yen to kita bisa lan sembada mecah bungkus ing kono dadi pancatan nggon kita entuk urip sak tataning para Jawata. Eh, ladalah nyuwun pamit Bu Kulun.
Dewa Sugata ngudani arum-arum ngudani arum-arum ing Bayu Broto Bapak Kuwi ana dawuh saka Sang Hyang Jagat Giripati ingkang bakal kita kudu nglakoni kewajiban ingkang mesti nampirake lawan jeneng para kulub Maruta. Yo. Kita kadawan manjing ana ing telenging Bungkus. Bungkus putrane Prabu Pandhu Dewayana. Ing ngasetrake ana ing wana Minangsraya. Wis suwe 15 taun nggone Bungkus nglakoni tapa prihatin ing telenging. Jroning Bungkus, kula titik lungguhan samengko wis titi wanci kudu weruh marang Padang Hawa. Nanging sadurunge atmajaning Pandhu mau weruh marang kahananing jagat raya, kita didhawuhi supaya manjing telenging Bungkus. Dandani kelawan atmajaning Pandhu mau. Broto Bapakku ora liwat amung sendika dawuh. Dene sandangane ora lek aja bamung tanpa beda kaya ageman kita. Upuk Mas Rineka jaroting asem sumping sekar pudak sinumpet. Anting-anting bali bar manggis kalung naga bondo gelang condro kirana kampuh poleng bang bintulu. Sandangan kita ngalasok mau tanpa beda kaya sandangane atmajaning Prabu Pandhu kemapan ning telenging Bungkus. Angkatku besok apa? Mangkat ta dina iki, Nger. Apan dina iki dina sing ditentokake Bungkus weruh marang sorating srengenge. Jaluk pangestu. Oh,
Merayno semubang wangaruno katine traning uga rapuh sabdaning kokilo ring kanikara saketar om kene donga nengkong lir wuwusing pine panco Pepetoking ayam mono mrak manguhing bagakan anak anung hanindito bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa harimbo kowe tak kongkon menyang Astina mboyo ngisi nuwun Prabu Pandhu la kok malah bali nglentung ora nderekake sinuwun Ngastina mulo kake apa ingkang dadi pikulae nggon mundhak utus matura marang wong atuamu aduh Rama saha Kanjeng Ibu ngaturaken ketiwasan lho ketiwasan piye kula sampun dumugi wonten negari Ngastina saha sampun ngadep wonten ngersanipun ingkang sinuwun Prabu Pandhu lan dawuh saking paduka Kanjeng Rama sampun kula aturaken dhateng sinuwun Ngastina bilih panjenenganipun kasuwun rawuh dhateng pringgondani dinten punika iki ya banjur kepriye dawuh wangsulane Prabu Pandhu ingkang paring wangsulan sanes sinuwun Prabu Pandhu nanging Gusti Adipati Destarata dawuh pangandikane kepiye Gusti Adipati mboten nglilani menawi sinuwun Prabu Pandhu kula boyong dhateng pringgondani sebabe apa dene ora kepareng nglilani sabab mboten wonten keterangan kaperluanipun mila mboten dipun nilani malah kula lajeng dipun larak utawi kula tumindhi medal Jawi jerih kalawan dukanipun sinuwun Prabu Pandhu tumuntun ingkang putra Budidaya supados saged kasembadan boyong Prabu Pandhu saruna kula panca bakah kalian pun Regyana Pati Gandamana Kanjeng Rama arimba wonten timbalane ngadawu mula sesuk meneh yen dikongkon karo wong tuwa mula kake wigatekno apa kang dadi kaperluane aku wis kandha karo kowe yen to sinuwun Prabu Pandhu tak aturi rawuh ning negara Pringgondani sayekti mung bakal tak suwuni pangestu ya kuwi ibumu ibumu Dewi Malarsih gone wis nggerbini entuk sabta candra etung lungganing godina samengko gandeng aku banget nggone junjung kelawan derajating sinuwun Prabu Pandhu ing Ngastina turta aku wis dianggep dadi sesmaning nalindra Ngastina ula lapa yen to aku nyuwun pangestu kelawan bapa guruku sinuwun Prabu Pandhu supaya lair cabang bayi iki neskala ora nulan sewiji apa harimba ning kowe age-age mangkat lan ora ngerti marang kentang kimpuning lelakon bekasan malah mebutek banyu bening negara Ngastina ngerti yo yen to nganti dukaning sinuwun Prabu Pandhu iki mengko tak tampa kabeh tuk sumbering keluputan mung saka kowe dene kowe wani jajal marang kasektening wong-wong Ngastina apa ora jeneng kowe malah ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip harimbo selagine bapakmu aku wae aku kuwi rumangsani yen to kalah Prabowo ngrumangsani yen to kalah Digdaya lawan Prabu Pandhu
Ratu boleh ora aneh yen to aku sambung memitran kelawan sinuwun Prabu Pandu ingkang wigati aku bisa dadi sesmaning Prabu Pandu necep ngelmu ning Prabu Pandu wekasan wong atuhmu iki nadyan wujud burta nanging aja banget-banget ngendone tansah anggunggung wataking buta nanging gandeng kowe kuwi bocah durung diwenehi apa wigati ning keperluane tumuli kowe budal marang Astina kahanane kedadiane malah kaya mengkene mulo Kang Sangga kuwi harimbo ora ana gunane aku utusan karo kowe dina iki aku diwilani ibumu Dewi Malarsih kang bakal sowan ana ngersaning Prabu Pandu kowe ngetapno para wadya bala sakcukupe nanging pomo dipomo yen to kowe gawe geger negara Ngastina gedene cilike gawe gogrok godhong siji ana wengkon negara Ngastina aku dhewe ingkang bakal midono karo kowe harimbo Puta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Misikan Magulingan Lima Panca Bayu Inggih Kanjeng Rama Sedaya Kalawatan Diagung Mangaksami sepisan meneh kowe tak wenehi ngerti tekaku ana negara Ngastina mung pengin nyuwun pangestu aja mubal babal kanepsoning sipat raseksamu aja nganti gawe geger mundak mirang-mirangke wong tuwa cukup ngawat-awati tindaking wong tuwa amun alindring pringgondani ok nun ngestaken dawuh Malarsih kula wonten paring adawuh sinuwun garwaku wong ayu-ayu tak kanthi budal sowan marang negara Ngastina nyuwun pangestuning guruku sinuwun Prabu Pandu Dewayana supaya lestari widodo nggon mungandhut jabang bayi bakal ing punang jejabang Malarsih sarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Tyamanangkung mangsuli kandhing ajeng papan pernaing wana ing Minangsraya papan dununging bungkus nalika semanten gereng-gereng alur ngidul ngitan ngulon akarya rebah werksa-werksa ingkang ageng parandene sang Yama Widura miwah sang Permadi tuwin sang Puntadewa datan kantun sang grepat punakawan nalika semanten nengganipun nang bungkus saking katebian mulat sang Hyang Bathara Bayu sigra manjing telenging bungkus
Kaswamya ngambreng kati karunaning kaswasedha Sang Gandhawastra Atmaja sigra manding telenging bungkus Sang Bathara Bayu nindakaken dawing Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah paring busana kelawan putranipun Prabu Pandhu mapan telenging bungkus jangkep punang busana tanpa beda kelawan Sang Hyang Pikulan Maruta sigra medal saking salebeting bungkus nenggih Sang Hyang Bathara Bayu kondur marang kayangan swarga Maruta. Bala kang tumingal perang campo samya medali wus ladal jagat Dewa Bathur ya jagat Pangestu Ngara terang terwaca dawing Pang Pikulun kanika putra yen to gajah sing kepengin urip sak tataning para dewa iso nggayo kasuwarganing kayiwangan aku kinen kudu iso mbedah ya kuwi wujuding bungkus putraning Alindra ing Ngastina. Yo, mbok menawa iki wujuding bungkus ketitik ngendikaning Wang Pikulun Narada wis umur 15 warsa mula ora mokal yen to gedene kliwat saka ukur parandene ora bakal mundur penjang kewak gading jebol mbok dadine Seno punang bungkus nalika semanten ngraosaken sakit atmajaning Prabu Pandhu ngemapan wonten telenging bungkus mila sareng gading tinujake wonten salebeting bungkus jebol punang bungkus panandering mangke gadinging Sang Gajasena cinandhak dening atmajaning Prabu Pandhu saka rusane nggone anyekel punang gading temah cokrek punang gading
butung punang gading sirno gajah sirno manjing angganing bungkus ingin wujud satrio ngegagah pitekso godek kok simbar jojo. Yang mak pak pong, pak pak pong, bu bolong kali cede sama si gawe. Lah bener. Ini molas tahun suwene bareng jebol wujuding bungkus wis wujud jejoko blinga blinga gede nih ora jamak. Mongko ngungkuli ukuraning menungso lumrah. Lah kaya ngopo bombong ing Prabu Pandhu Dewayana kaya ngopo senenging Dewi Kunti yang tanya murupi atmajane wis luar saka panandang. Yang mau widuro permadi pun tak dewa podo tekan lagi nih. Panjuk bolo pandu ambyuk gumulung mangung siring soto Kurawa. Kukulun kulung aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya mati midra ulun tampa karya bombeng nyasulun pengaistu ulun nampanono. Iya kula pun dinggo jimat maripi. Kukulun kulung aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya pun ta dewa ulun tampa pengaistu ulun nampanono. Ya kula pun dinggo jimat. Kukulun kulung aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya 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 Janaka ulun tampa, permadi ulun tampa, pangestu ulun tampanono ya. Inggih, pukulun menika sinten? Pukulun menika sinten? Kita pancen kurang permana nggone, mesti tekake lelakon ing tumanduk ana ing Wana Minangsraya. Gan kita nunggu pirang-pirang taun suwene dina iki sepundhat ya, Nger, ya mawi dura. Iki jejaka atmajaning kadhang kita werda ing Ngastina, sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ing 15 taun mapan nang telenging bungkus. Ya iki bocah engger. Aduh anakku engger gagang mah. Adikku dini, adikku padha. Anakku engger. Sinten iki? Wis aku ora caturan karo kowe. Kaya ngoyo diwangsuli. Hei Sora. Dewa kok guneman karo kere. Nggih. Atos iki. Gong sia-sia. Rene Gong Isro. Sopo iki cacilik bengi-bengi dolan? Cacilik dengkul kita kuwi ora. Dewa e padake cacilik. Ukulun menika kadang kula ing mapan wonten ing bungkus ya. Ukulun menika kadang kula sapa ya? Iya. Yang main kawit mau kok main klecam klecem. Wah, iki sapa iki? Banjur ngerangkul aku kabeh. Kowe sapa? Kono wong tuwa tetep piateke ora sepiro. Ngerti ya ya gulup ulun iki dewa. Dewa ya apa? Wah, suwe iki. Dewa ki sembahaning para titah. Ulun pukulun Bathara Antada. Iki sing padha ngrangkul karo aku iki sapa? Iki kadangmu. Sing caket kelawan kita kuwi Puntadewa ki kadangmu tuwa. Wonten ingkang bagus iki. Iki Permadi kadangmu nom. Wonten ingkang ana pepungkuran kae pamanmu ing panggombaan Yama Widura. Wah, iya. Iya. Apa mburimu ya dewa? Wong wilahing mas tu nama sidang sekarang bawane cangkeme cangkeme. Kere kok ngaku dewa ora? Ulun Sang Hyang Bathara Brama
Loro Bromo. Iya, ulune ning jagat iki adol rek. Apa sing matani ombo ya dewa? Ulun putut. Putut sapa? Putut DG Channel. Putut DG Channel, DG Channel ora. Kula abdi sampeyan Ndara, nami kula Petruk. Nggih, kula nggih abdi sampeyan. Lah aku sapa? Wah, kabeh tu duwe jeneng akeh durung duwe jeneng. Ya mawi Ndara, wonten maring dawuh. Puntadewa Permadi, gandeng kadangmu iki urung duwe asma. Pusaka asma mula jagat Seksenono. Bakal ulun paringi Raden Bratasena. Raden Bratasena tegesipun menapa ulun? Tegese perjurit linuwih. Kejapa Raden Bratasena uga bakal paring ulun paringi tengger ya kuwi Raden Werkudara. Wah, Raden Werkudara. Iya. Tegesipun tegese urip saka sarining hawa merga mapan ning jroning bungkus mongko tanpa dahar tanpa ngunjuk ewadene iso urip tekan 15 taun kuwi urip saka sarining hawa. Wah, elah apik. Lajeng uga bakal urun paringi ya kuwi Sang Bima. Menawi santosa. Utuh. Bima kang tegese ngegirisi uga Raden Sena. Sena yang tegese gedhe. Wow. Eh, ana dirembug terus, ana dirembug. Eh, dirembug aneh-aneh keplaki modar. Ira, ngono ya? Nggih, pukulun kula nekseni, nggih pukulun kula dados pasaksen. Nggih, pukulun dados pasaksen. Wah, Bathara Narada. Aku ngaturake panuwun. Aku pengen ketemu karo bapa karo ibuku. Aku pengen ketemu karo bapak karo ibuku. Yayi kadangipun Kakang Ayu tak kanthi sowan marang Mrajeng Ngestina Yayi. Siji loro wis lakon. Rampung perkaraku. Ya mung kari lungane si Bratasena kawan kadang-kadang iki mongko aja nganti ngerti lelakon ing bakal ndak lakoni. Bungkus ing ngku mlembrek ana ing bantala iki bakal tak kukup tak paringake marang ratu ing Bana Keling ya kuwi Prabu Sempani dadi sarana kanugrahan. Wur-wurahan tengarane ngajurit Gong Maguru Gongso Sang Hyang Bekulun Bathara Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya sempani ulun tampa. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula Bekulun? Ulun ngerti apa kang dadi wigatine kita nglakoni matirta. Kanthi alaku tapa kungkum ana ing bengawan gangga. Nggih. Karena kita bingung wis watara nggon kita bebrayan lawan garwa kita nanging ora diparingi putra, rak ngono to? Iki kasinggihan mekaten. Nah, iki apa kang dadi pam? Nyuwun kita diudaneni dening Sang Hyang Jagat Giripati. Tegesipun kados pundi? Ulun gawa wujute ya kuwi bungkus-bungkus sing menungsa. Mekaten Bukulun. Ya. Iki bakal ulun paringake lawan jeneng kita. Sawise ulun paringake, mara gake bungkus iki kumen nganggo
wujuding tirta suwene ya kuwi 10 sasi. Laminipun sedasa wulan. Ya ning nggon kita ngekom wujuding bungkus iki kudu nganggo banyu kang aran ya kuwi ratu ning banyu. Tegesipun ratu ning banyu menika menapa? Ratu ning banyu iki tegese kudu ana wujuding sendang sing durung nate diagem dening titah semantah. Tegese banyune sendang durung nate dicawuk dening menungsa utawa kita ngekom wujuding bungkus iki nganggo ratu ning banyu ya kuwi udan sepisanan ning mangsa rendeng. Udan sepisanan ning mangsa rendeng kuwi sinebut tirtanata utawa tirtaning utawa ratu ning banyu. Nggih, ngestakaken dawuh paduka pulunan kudu mbok eling-eling. Sawise garwa kita mengko bergiwini yen to nganti uwat punang jabang bayi lahir wujuding kakung gandeng kabeh mau dumati saka ratu ning banyu. Mula bocah sesok paring ana tetenger Raden Tirtanata. Ya, sembani sendika ngestakaken dawuh paduka pulun. Sing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Yayi Pandhu unten dawuh Kakang Adipati gumarubuk suarane ora karo-karuan iki swara apa? Nggih, suwanipun anak-anak kula Puntadewa Permadi ingkang nderekaken suwanipun kadang kula Yayi Yama Widura. Lho, Widura sowan inggih kasinggihan mekaten ana wigati apa? Kakang Adipati kula aturi lenggahing langkung sekeca kula badhe andangu dhateng. Kadang kula pun Yayi Widura. Yayi Widura, wonten dawuh Kakang Prabu. Teka sira sowan kelawan atmajaku Puntadewa lan Permadi. Ngaturake jejaka ingkang gung kalamun lawut. Iki sapa Widura? Mugi andhatos ing ngawuningan Kakang Prabu. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi ing panggumbahanipun Yama Widura diagung pangaksami. Jejaka ingkang kula aturaken menika kula nuwun sewu. Menika putra paduka ingkang gangsal welas warsa mapan wonten Telenging Bungkus. Sakmangke sampun wonten jalaran saged medal saking Telenging Bungkus lan sakmangke kula larapaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Ngastina. Aduh anakku nggir. Kang Semar, kula jebul Jawa to isih paring yuwana to maraping Prabu Pandhu. Jawa to isih paring ganjaran kelawan Alindra Ngastina. Nggih apan kados mekaten. Kang putra pun nglakoni tapa urip saka sarining gawa. Mila sowan wonten negari Ngastina mriki sampun mawi pusaka asma ingkang maringi Bathara Narada. Apa mengkono Kakang? Nggih. Diparingi nami Raden Bratasena. Bratalaku Sena gedhe lakune gedhe.
inggih Werkudara urip saka sarining hawa. Ya Sang Bima tegesipun gegirisi. Iya, iya. Upama iwang mikul ana rodhise kepareng rawuh, aku bakal ngaturake panuwun. Nanging uga aku minangka dadi sudarmane bakal maringi tetenger kelawan anakku Kakang Semar. Prayogi jagat Neksenono uga bakal ndak paringi Raden Gondo Astratmojo. Gil, yen to pancen kowe bisa tata jalma lan wis bisa ngucap kaya dene sak tataning jalma wanta. Bratasena, iki sudarmamu. Aku Nalindra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Wah. Pandhu bapakku ya, aku ngaturake basaku katuro. Iya, iya, Gil. Ingsun tampa. Puspun Rama tampa ora liwat akarya Bombong penggaling pun Rama. Pangestune wong tuamu tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Kose, kuwi swara apa, Pandhu? Jadi Prabu kuwi swara apa? Menika sumantenipun anak kula Kakang Adipati. Lho, anakmu sapa? Anak kula ingkang mapan wonten Telenging Bungkus. Gangsal welas warsa sampun pundhak penandhangipun. Sakmangke sampun luar saking Telenging Bungkus. Lan wujud Joko ingkang agengipun liwat saking ukuranipun menungsa lumrah. Ngelangkungi dateng kadangipun sepuh miwah ngelangkungi dateng anak kula pun mermati. Welah dalah syukur-syukur Yayi Prabu. Wah, syukur aku melu seneng Yayi. Wah, dalah. Semar. Kula. Wujute anake Pandhu piye? Suarane kowe kaya ngono kok. Wujutane kaya ngopo? Cilik. Kakang Semaraja Sembrono, wujudanipun gagah pideksa. Godhek wok simbar jojo. Bagus ya, Pak. Bagus. Ayo 15 tahun ning jero bungkus. Mula metu wis brengosen. Kaya Bagong pian. Metu wis brengosen. Kae udu brengos ya, Tru. Ambine Bagong iki pancen elek nang. Omong dikon muni hoe kok angel ra jam-jam. Omong du brengos kok kon ngaku brengos. Saiki wis tak wis ra tukul ta? Ora. Ya grisi ya. Wah iya. Ayo nek ngerti. Grisi aku ya ngerti pono kawan ojo pating clemo. Iki ana ing jroning negara ora sak kepenakmu dhewe pono kawan. Gus Ndara Pandhu ngaturaken ketiwasan Ndara. Garing sowan tanpa tinimbalan nggih sewu kalamatan diagung pangasami mrai mboten urgen menika kula mboten badhe mujatun sanesipun Prabu Pandhu rek kok petel sirahmu lho rek matur nang ngarepe ratu kok urgen-urgen berbahaya to rek bab wigati ana apa nala garing wontering jawi ku malebet gendera rontek umbul-umbul. Kata para wadya bala raksasa sareng kula titi priksa gendiranipun Nalindring Pringgandani Prabu Trembaka ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Aja ningkang melu-melu tak petukne dhewe.
Tinonir kekunang suram sorot etan badang kasorlan pacaring murnaming kekono dasaring mongso katiga bareng kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk sinuwun Yayi Trembuko gawe kaget penggalihing pun kakang Konggowo Gendiro Wadyabala raseksa semono akeh mapan wonten ing sak jawat baning tapel wates negara Ngastina apa pancen sekiraning si Adi Murina jalaran pun kakang ora kersa suwak rawuh ana ing negaring Pringgondani yen to pancen si Adi ora narimakake yen to pancen Nalindraing Pringgondani bakal jajal marang katyasaning Nalindra Ngastina rupak wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh Trembuko waduh sampun kleru tampi sinuwun babar pisan kula mboten badhe wantun kalian sesembahan kula ing Ngastina inggih kadang kula sepuh inggih guru kula ingkang saged kula anggep panuntun tumrapipun Trembuko ingkang sepisan kula nyuwunaken pangapunten dhateng klintunipun anak kula Arimba anggenipun sowan wonten negari Ngastina mongko mboten ngaturaken wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kula boyong wonten negari Pringgondani Trembuko wonten timbalan Yayi Prabu Darpi Karsopo dene bakal mboyong kelawan pun kakang estunipun namung bab-babkan ingkang boten wigatos menawi tumrap jengandika sinuwun Ngastina boten wigati nanging tumrap kula wigati lirih piye dene sira matur ingkang kaya mengkono ingkang rayi inggih menika pun Yayi Dewi Malarsih sampun gerbini Sabta Candra Etang lengganing go dinten sak mangke badhela ing cabang bayi mboten lega raos sing manah menawi mboten nyuwun pangestu kaliyan Nata ing Ngastina Prabu Pandhu mila sinuwun keparenga paring pangestu mugi-mugi bojo kula pun Yayi Dewi Malarsih lestari anggenipun nguwataken cabang bayi saengga sak mangke saged dados sarana anggenipun ing ngrayeng Pringgondani kagungan momongan malih sinuwun aduh adiku di adiku Yayi Trembuko yen to mung kaya mengkono sayekti ora perlu si adi utusan lawan atmajamu ingkang sayekti kladuk kurang geduga krana isih muda tumaruna inggih mila kula nyuwun pangapunten Yayi sun pangestoni garwamu Dewi Malarsih nggone gerbini besok nggone nguwatake jabang bayi bakal niring sambikala ora nemu lanang sewiji apa lan kabeh jinangkung yuwanane Hyang Mahanasa Yayi Dewi Malarsih pinaringan kasarasan jabang bayi loro uga bakal pinaringan kasarasan mangkir rumiyin paduka paring dawuh jabang bayi loro mergo bakal ana sarta wating jabang bayi wujud kembar lho wujud kembar iya menawi mekaten babar pisan kula nyuwun pusaka asma saking paduka sinuwun Prabu Pandhu jumbuh kalawan pusaka ing wis mbak unung paringake kalawan jeneng para Prabu Trembuko ya kuwi Aji Brajadenta lan Brajamusti mula
jabang bayi bisuk upomo kembar lanang kabeh utawa jalu kabeh wene ana tetenger Raden Brojo Dento lan Brojo Musti Yayi Trembuku. Thank you.
mapan Projeng Traju Tresno. Sinten ing lenggamat dening Projeng Traju Tresno? Menika to warnane atmajaning Sang Nata Prabu Bomo Narakasura. Jejuluk Sang Nata Prabu Sawarka. Gagah pituksa gudhek wok simbar jojo. Turta kasinungan kasekten linangkung bebasan. Tinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinutuk utum. Mila dhatel mung kalamun wenang nepak mbungunani mung sak Projeng Traju Tresna. Risa juga Sang Prabu Sawarka lenggah madaning dampar gedhangkrang. Sinebo sanggane para wadyabala. Para dene dhatel monton ingkang sinaget pasebane kejawi amung. Abdi kinasing Traju Tresna nenggih kilurah Togog sumawana kilurah Bilung. Kawis ing asanata tata rakit wujuding glondong pengareng-areng peni peni raja peni guru bakal guru dadi ing ngarsa kacaosaken wonten negari Ngastina wasamapta ing gati sawiga ing diri ngenya arsa budal dhateng Projeng Ngastina ngestreni kawisudan nenggi nalindra enggal Sang Prabu mari kesit. Nalika semanten dupi mulat sawanipun Kelurah Togog miwah Kelurah Bilung miwah sangganing nayaka ing Traju Tresna sigra denawe anyaket dados kumanguni jering pangandika Sang Prabu Sawarka ing dereng kababaring lisan. Oh,
Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Pali lumut ambra nganggeng Hawito de denceng dencengan Bung Jagat wasisaning Ubadara wayah tulo jagat tukuk wonten dawuh sinuwun Bilung. Wonten dawuh sinuwun. Nuwun sewu, kula niku dipun timbali nyaket kok malah kaget. Kagetmu nggo napa? Kula nyumurupi Gusti kula Prabu Sawarga. Sampun nyawisaken pinten-pinten pethi glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Niku sampeyan ajeng tedhak dateng pundi? Terus wigatosipun menapa kok mbeta Raja Brana semanten kathahipun togok wonten timbalan miturut dongeng wis tak tampa nalika kowe crita dina Sukra Kasih ngepungkur nggih kowe tak timbali ning kraton negara ing Traju Trisna takjak rembugan perkara nalika sedane Kanjeng Rama nganti kowe crita tirik-tirik Purwa Madyawusana wis tak midhangetake kanthi tetelo nggih Barang tak timbang, tak gelar, tak gulung. Tinemune pancen peperangan Gojali Suta duk nalika semono. Pancen kudu dumadi. Langge, leres. Terus. Gunane apa aku ngedheki rasa memungsuhan kelawan pepundhenku Pandhawa? Gunane apa aku ngedheki rasa memungsuhan kelawan Kanjeng Eyang Indrawati? Jer nyatane kuwi pepundhenku. Nggih. Pawarta ing mbreta mbok bakul sinambiwara, kabar sumebar ngebaki jagat. Yen to ngestina bakal ana pawiwahan Nalindra Anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal ana gumanti ingkang Prabu Nagara Ngastina wontene kabar ingkang tak tampa ingkang gumanti keprabaning Sang Prabu Kalimataya ya kuwi kadangku Yayi Parikesit gok wonten dawuh mula wektu dina iki wis tak cepake peni-peni raja peni glondong pengareng-pareng pigati bakal tak caosake marang Yayi Prabu Parikesit tondo sumitraning Nalindra ing Traju Trisna kelawan Nalindra ing Ngastina aku nyengkuyung aku ndombani kelawan lenggahing Yayi Prabu Parikesit ana negara Ngastina piye lung ngucap syukur dene Gustimu Prabu Sawarga saiki wis eling Purwaduk Sinaga lah iya awak dhewe le dadi abdi ya wis sukses heeh tegese wis iso kandhan-kandhan nuturi karo sinuwun Prabu Sawarga. Kuwi apik, Gok. Lah iya. Tegese nggonmu crita karo Sang Prabu Sawarga kuwi ora tok wolak-walikake pancen kenyataane dumadining perang nalika semana dadi sedaning sinuwun Prabu Setija Bhoma Narakasura kuwi ya pancen kaya sing tok kandhake kuwi. Lah iya. Nek miturut kowe, ya disengkuyung, sengkuyung. Sapa ngerti awake dhewe iso gabung karo para Pandhawa? Sapa ngerti awak dhewe iso diangkat dadi abdine negara Ngastina ora dadi abdine ratu sabrang terus. Ya. Sekali-kali dadi abdine wong apik, dadi abdine wong becik. Lah ya. Arepa bayari sithik, ning nek dadi abdine wong apik, dadi abdine wong becik kuwi kepenak. Heeh. Arepa bayari akeh, nek dadi abdine wong angkara, wis pira raja sing mati ditutke awake dhewe gonta-ganti juragan ora tahu kepeneran. Lah iya, ya bener ngono kuwi. Nek miturut kula menika sae Gusti malah menika mangke ngraketaken pas derekan antawisipun Traju Trisna kalian Ndorowati kalian negari Ngastina. Kula nyengkuyung. Kula ndombani kersanipun Gusti kula Prabu Sawarga. Mula Kang Sangga kuwi dina sampeyan wis tak tetepake dina iki nggonku bakal budal marang negara Ngastina ingkang wigati. Mung bakal kepengin nyawiji karo pepundhen Pandhawa, nyawiji karo Kanjeng Eyang Ndrawati.
supaya aja nganti ana panyakra bawa sing ala tumraping Sawarga Kanjeng Eyang Prabu Ndarawati. Aku bakal ngaut pepadane, bakal nyembah ngersani Kanjeng Eyang Ndarawati tandha bektine putune karo Kanjeng Eyang Egok niku sae sinuwun. Rikat lambaing rata tanpa antara prapteng sukune ngarga ram kang tumengal ngong dendong saengga praja jaringan tes parep sami mbal wacana kasaru praptane Raden Kertiwindu Raden Danyang Suwela tuwin Raden Dursabala dumrajak tanpa larapan kagiyat Sang Prabu Sawarga wau. Sesumbar lindu bumi lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur katop lumembak penyukang kumambang oh lu namen pasang Kalimantabe tina bendong iloduni dumawain tawang tuang sinuun samun kejoting penggali kula ingeng sowan lu iki sopoy urung tau ketemu karo jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagong teko kowe munggah ana ing datre negaring Trajutresna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarga. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutresna mriki kemawon. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula pun Kertiwindu. Kertiwindu. Iye, mekaten. Ing ngono mburimu menika anak kula pun Danyang Suwela. Wonten ingkang wonten piyambak menika wayah kula pun Dursabala. Danyang Suwela Dursabala Kertiwindu. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Nyuwun mapunten. Kula namung badhe nyuwun mriksa Gusti kula Prabu Sawarga menika kula nuwun mapunten benten kalan adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teko paduka nyawisaken peni-peni raja peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pethi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi Gusti Kertiwindu? Wonten dawuh. Ing atase kowe ming drajating kawula negaring Trajutresna. Lah kok dadak kowe takon perkaraning nalindring Trajutresna? Iki dudu perkaramu, niki perkaraning Prabu Sawarga. Nyuwun mapunten. Kula sampun sarujuk kaliyan anak kula Danyang Suwela putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi, kula ingkang sagah mbetakaken peti-peti ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing abdipun Kertiwindu dhateng paduka sinuwun Prabu Sawarga. Oh ngono. Inggih. Dadi yen pancen aku wis ngerti bakal tedhak menyang di Prabu Sawarga, kowe sago gawake peti-peti iki. Kasinggihan mekaten sinuwun. Ngerti yo. Yen to sejatin aku bakal tedhak marang Raja Ngastina. Ngastina kuwi dudu nggone sapa-sapa, ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwe-luwe para Pandhawa iki caket karo Nalindring Ndarawati ya eyangku dhewe. Mula apa yen to aku sambung mewitran karo para pepundhenku Negara Ngastina. Malah dina iki Ngastina bakal ana jumenengan ya kuwi adikku si Parikesit. Mula kang saka kuwi aku nedya ngraketake pasduluran kelawan para pepundhenku Ngastina sarana aku ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Nyuwun mapunten.
pemanggipun Sang Prabu Sawarko ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres. Lho kusik. Kowe aja ngawu gawan kawur. Kowe meng kawula kok wani ngluputke marang Sawarko. Nyuwun pangapunten, kula menika namung badhe ngleresaken barang ingkang bingkong. Namung badhe ngleresaken lampahan ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung. Menawi paduka sinuwun menika badhe manunggal kalian ingkang ngeyang ing Dorowati Prabu Kresna. Kula nyuwun pangapunten. Sami kemawon Maduka menika masrahaken dhateng pejah gesang Paduka piyambak. Lire piye? Menawa Paduka mboten kemutan. Paduka menika putranipun sinten? Panjenengan menika putranipun Prabu Setija Bhoma Narakasura. Mongko nyatanipun dok nalika semanten Prabu Setija Bhoma Narakasura menika seda manjing peperangan ageng ing winastan Gojali Suta. Menapa to sababipun ingkang rama menika kula nuwun sewu? Pecah wonten ing pabaratan gugur wonten ing Rana Madyalaga. Krana anggenipun sanget tresnanipun kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko garwanipun Prabu Setija Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba, inggih Raden Wisnu Brata. Raden Samba menika sinten? Menika ingkang paman, menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun taruna Prabu Setija Bhoma Narakasura. Menapa mboten picak mripatipun ing atasipun Mbak Yunipun piyambak dipun gebang. Sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jebul nyatanipun ingkang Eyang Nalendring Dorowati menika mboten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres. Nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Buktinipun mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija, nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Nuwun pamunten. Menapa ngaten menika sampun terdados tiyang sepuh? Wekasan murka ingkang Rama tumunten paripaksa wonten kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusik, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urip-urip atining Sawarka. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning perang gedhe Gojali Suta. Aku wis weruh. Kahanane Kanjeng Rama pancen nampa. Nampa kahanane yaitu garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Nanging nalika semana Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature tagok Gojali Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ingkang pinesthi dening panguwasaning dewa. Kuwi kudu klakon, diselak ana tanpa guna. Nadan diduwa kaya ngapa Gojali Suta tetep kelakon lan wis kudu pinesthi kodrating dewa. Kanjeng Rama kudu seda ning perang Gojali Suta. Sarana Kanjeng Rama seda ning perang Gojali Suta mau sing nyedani pancen Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna ning Kanjeng Eyang Narbuka Swarga tumraping Kanjeng Rama. Kuwi miturut usape Traga. Dadi kowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Ingkang matur kados mengaten menika sinten? Kula nuwun sewu, togok menika mung batur-batur iki ngertine apa? Batur menika makaryanipun namung wonten wingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen Gojali Suta menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika, wah, menika ngawu gawar-ngawur. Menika mboten wonten buktinipun. Ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setija. Ingkang mboten narimaken garwanipun dipun gebang keng Pak ingkang paman inggih menika Raden Samba. Tumuli Nata Ndarawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Samba dados perang ageng. Prabu Setija dipun sedani ingkang Eyang piyambak. Kosek to, kowe aja ngawur. Sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kedah dipun taliti langkung mermati dipun glejah, dipun timbang-timbang digelar lan digulung. Togok wonten dawuh. Menengko sik. Inggih. Kowe aja ngawur. Togok ki aja tok unekke batur, togok aja tok unekke ponokawan. Najan togok wujude kaya ngene iki wong wareg mangan gemparaning jagat legiasi ning kahanan. Togok wis ngerti sejarah ingkang dumadi. Selagine kowe, kowe mung kawula, kula nuwun sewu. Menawi togok menika nek namung dapur nampi cerita, ning nek kula ora sumrepi ambak lelampan menika. Lho, apa kowe weruh dhewe? Saestu, kula nyumrepi piyambak. Kula nyumrepi piyambak nalika semanten ingkang Rama duka. Tumunten nitih Garuda Welmuna. Nedya tedhak wonten negari ing Dorowati. Nalika semanten ingkang Eyang
Nalindra Indrawati jumeneng wonten ing pagelaran. Tumuli sumurup ingkang rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Wilmuna. Ngisis senjata cakra dipunlepasaken saking kancing gelung. Natas jangganipun ingkang rama, ingkang rama seda tumunten kasampiraken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalaranipun sedanipun ingkang rama. Mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun togok menika kleru, menika kleru. Sing bener menika ucapipun Kertiwidu. Warato, males kuti tuwa. Lalegasane ngatiku yen to, sak suwene uripe Kertiwidu ora gawe geger negara Ngastina aja duntang Kertiwidu lekene ngati. Sapa ta cagat? Piye? Sapa ta kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Kertiwindu ki anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Lah iya. Wong kok kaya ngono, Danyang Sewela. Danyang Sewela ki anak Asatama. Terus Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, des turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye go Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Nek iso dituturi, ayo dicegat dalan dikandani sing apik-apik. Mergo saka pocape Kertiwindu sing ngarep ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Sarana nabok nyilih tangan mengko malah geger kahanane. Ya to nek wong Ngastina iki padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarka. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setija, kowe karaku kirangan juragan. Ayo doyak saiki kok. Yo. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep tutur-tutur karo Sawarga ya. Ayo minggir. Semingkir wis dadi niate atiku dituwuh lamar sloro wirang sedane wong tuaku. Ora lega rasane ngati ora nyidak-idak mestakane Ratu Ndorowati. Sabar, sabar. Sabar, Bang. Sabar. Ora ngono kuwi ora iki gawat lho, Lung. Sabar, ditata penggalihe. Ditata penggali ampun kesusu. Ora iso ditata. Wah, gugu karepe dhewe togok kuwi pancen menungso murang tata. Mbok enggak-enggokke lakone. Mbok gawe bener, mbok gawe apik Ratu Ndorowati sing jatine bosok gedhoane. Mangkir yen kula tak matur. Sampeyan ku nuwun sewu, Nalindra kok gampang doyong adeke niku pripun? Sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri. Nek duweni jati diri wekasan iso ngendhaleni diri. Sampeyan tepung kali Kertiwindu niku sinten? Kertiwindu lho niku anak Sengkuni. Lho. Niku anak Sengkuni. Kula nuwun sewu, napa sing kula aturke niku bener? Ingkang Rama nika nuwun sewu, seda sampun dados kodratipun. Nalika semanten Nalindra Ndorowati sampun ngendika kalian Kang Raka Prabu Baladewa, Kaka Prabu menika sampun boten sagedipun selaki. Gojali Suta dumados perangipun bapa kalian anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti Setija kedah pejah saking tangan kula mergi menawi mboten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun Setija. Sinuwun Kresna niku ngendika ngaten menika. Mboten kok sinuwun Kresna menika mbelani ingkang paman anggenipun gebang garwanipun ingkang Rama mboten. Mboten ajeng dumadi kaya ngoten. Mboten nonten Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten. Adan. Mboten ajeng kelakon. Sinuwun Kresna menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tungkang nentremke jagat. Napa sing dumadi wonten ing jagat? Sinuwun Ndorowati ingkang eyang menika sampun preso. Ora kok samung sinuwun Prabu Setija kok kaya dicetake Kertiwindu niku mboten nyata sinuwun. Mula kula aturi sare.
mergo nek boten sareh niki sampean padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Lho, kowe nyas karo aku. Kowe nyembe karo aku ngilani jajaning putra Prabu Tresna. Mboten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngestina, apal karo Pandhawa. Pun mang bayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Mongko ratune serayan Kurawa sing belani Kurawa pirang-pirang ewu Nalindra kabeh mati kabeh. Teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho. Napa melih sampeyan iku ajeng males ngudi tuwuh kalian sedani Kang Rama mungsuh Prabu Kresna. Durung ketemu Prabu Kresna, ketemu Pandhawa. Ora coba. Napa mboten nyemlangi? Dipikir, Om. Ora mung maton, wah apa-apa kanjur mati jeneng aku, mati jeneng aku. Rek nika didamu mati dhewe. Kanjur apa-apa arep dipateni ora? Sampeyan ketemu Pandhawa malah cilaka. Pun apik sampeyan ngaturake glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi katur kalian Pandhawa. Wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike sugih sedulur. Duwe dhuwit pirang-pirang miliar, duwe derajat sundul langit nek randi kanca kaya wong mlarat dhewe sak donya. Ning arepa cukup uripe sedulure akeh kaya wong sugih dhewe sak donya. Ngaten lho. Sampeyan bibiti peperangan kalih tiyang Ngestina. Kula nuwun sewu sing repot kula. Sebabe dadak golek silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo ngusung sampeyan niku. Wong sampeyan bakale mati kok nek mungsuh mriku kok. Ora, janjane kowe iki percaya ora karo kadigdayanku. Percaya. Ning nuwun sewu, kadigdayan sampeyan niku durung Pajo-pajo. Kang Rama niku kagungan aji Pancasunya reksakaning bumi. Pendhak Seda tiba teng Bantala urip meneh ning nyatane mungsuh Pandhawa, mungsuh Kang Eyang kentekan akal. Kang Rama Seda niku lho. Sampeyan ora duwe aji, lagi duwe aji Lembu Sekilane glelenge Raja Majamak. Sampeyan niku lho. Monggo kula niku umah nek dak duwe aji Lembu Sekilan. Komo. Wah, malah paduro bojoku kok. Sebabe kayane kena ning isih sekilane. Boyong. Lho niku lho, kedahipun sampeyan kudu iso menggale ora sak penake dhewe. Nek sampeyan ndhar aturipun Kertiwindu, sampeyan didu karo wong tuwa sampeyan dhewe pun saniki mang penggale. Kula arep matur kathah-kathah, matur apa anane nek diguku ya mangga. Nek ora ya terserah. Mangga dilanjut, mangga mboten masalah. Ning kula tak golek ambulan. Nggo ngopo? Nggo ngangkat ratu gustimu kuwi. Kok nggo ngopo ora? Wah. Aku kudu piye kok? Lah monggo, monggo mawon kula aturi menggalih. Nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar, nek sampeyan nuruti karo ati anggih monggo kok wonten dawuh. Apike ngene. Saene pripun? Aku tak ngamuk nang Ngestina. Lah kok malah diteruske. Lho niku wis ngaturke apik-apik kok. Terus fungsine napa sampean ngamuk lho tak takon. Fungsine napa? Nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku. Nek pancen ana nayaka Ngestina, nek pancen ana priyagung-priyagung Ngestina sing iso ngandani karo Prabu Sawarga. Aku lagi percaya. Niyen men ucapmu, ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh, gawe bingung atiku. Jroning bingung luwe becik tak cobane wong Ngestina. Lah, rak malah elek to, Lung. Wis, Jan. Ajeng dicoba pripun? Ah, tak coba. Dicoba ning dituku lho. Ora meh dicoba-coba lethek. Dicoba kudu dituku ora sampe naik. Lung, ora usah sembrono. Meneng tenang wae ora. Gendut gendut aja negati gendut. Heeh. Ngoten, kudune sampeyan wis mena, ora sampeyan melu. Sopo ketok? Aku arek ketok gawe geger negara Ngestina. Yen perlu tak tenani perkara iki. Yen ora ana wong tuwa, ora ana wong grang sing ana nuturi karo Sawarga, aku ora bakal percaya
ning ana Priagong negara Ngastina sing nuturi karo Sawarga bakal tak agem ngendikane. Nggih, niku ucap sampeyan dhewe. Yo, nggih, monggo kula dherekake sinuwun. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya tunanggono magawya glarira wangwang ana satra kanthet ngeyayet bringa sing ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen rambute wis werna loro wis mabluk ireng campur putih sapa Nayaka Durawati satring garba ruji Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata Gag sing mburi kae sapa ya Gag kaya Raden Antasena anake ya e heeh. Oh, lah kok padha bapakne. Kok beda karo anakmu. Bapakne cangkeme kaya torong kok. Anake baguse ra jamak-jamak. Engko gek bojomu selingkuh kok. Tak saduk wetengmu lho, kowe ngurusi tekan ngomah ki ngopo to? Ming nyacake, Kak. Masak nyacake ra entuk. Sopo iki? Nalindring Tradu Trisno Prabu Sawarga. Sing mburi sapa? Raden Jayasena. Anak Bapa Antasena. Oh, bener. Anake Antasena. Heeh. Gleleng kaya bapakne. Ha iya. Wis benengke wae. Sapa kuwi? Prabu Sawarga. Lho, nuntun kirik loro. Sabar lho, Gag. Karang Antasena iki mbiyen lambene ya elek ngono kae. Menungso e padake kirik. Kula menungso, Den. Weh, menungso to. Lho cangkeme kok ambane ra jamak-jamak. Menungso serakah ngono kuwi. Jenengmu sapa? Kula Togo. Sing mburi kok cah cilik kok melek tekan setengah siji. Cah cilik apa wong tuwa? Kula wong tuwa, Raden. Jenenge? Kula Mbilung. Oh iya aku wis tau diceritani karo kawula kasatyan Ngrandu Gumbala yen ana abdi jenenge Togo karo Mbilung kuwi kowe apa piye? Nggih. Wah, jan apik mbok tak tuku cangkemmu. Ampun. Cangkeme dituku ora, le omong angge napa. Setyaki, ana barat. Ayo pinggir, dalan iki arep tak gawe liwat. Wigatine pengen sowan ning negara Ngastina. Yen wis ketemu, satu wis sowan ning negara Ngastina. Niatku bakal ketemu karo Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang sapa? Kanjeng Eyang Durawati. Ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ngelingi yanto aku iki anak Prabu Setijo Bomo Narakasura. Aku Sawarga anak Prabu Setijo. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Oh
boten nginten bilajeng ngandika menika kula nuwun sewu. Wayah kula piyambak. Lho, utuh piye? Kula menika rayinipun ingkang Eyang. Kula menika ingkang Eyang ing garpurucipun Setyaki. Ingkang Eyang menika sinuwun Durawati kula menika nderekaken ingkang Eyang menika sampun puluhan taun ngantos sak menika tasih nderekaken. Anggir malah kepasang yugya katujuh nginu. Dening Kanjeng Antiko Raden Sawarko, anggir Sawarko prapta wonten negari Ngastina. Monggo kula kanthi manunggal wonten negari Ngastina. Supados samangke kula sowanaken ingkang Eyang inggih menika Koko Prabu Ndarawati miwah ingkang Eyang Eyang Pandhawa. Piye? Apa anggep aku sowan Eyang kuwi mung bakal ngaut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ra niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Ndarawati. Yen Eyangku wis tekaning pati war idak-idak sirahe nganggo keset mergo Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Stija Bama Narakasura. Wo, klegandang dening aku kowe, Pak. Kandhani ngeyel nggih. Dawuhipun ingkang Eyang sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit, ampun dipun piloro, menawi saged dipun rangkul. Rangkul-rangkul piye? Sumbare wis medeni kaya ngono. Arep nggo keset mestakane Kanjeng Eyang Ndarawati jotos mudar kowe, kirike bubar kabeh kalu. Semangkean. Wong enom ngene iki. Bres-bres ngono. Wong tuwa kok kaya ngomong. Ora gek perang-perang. Mati dening aku dikandani ora gugah ayo Sawarko. Nek kena tak jung sararis tak sowanke ning Ngastina. Yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa Sawarko. Tipo kan tebayu atmaja ngeli loro isang. Ngeli loro isang satriya Wiratantama. Oh, kok kaget kok nang sirah ki ngopo? Karang sing jeneng kaget ki ya ora sengaja kok, Ga. Piye, ora nyemelangi. Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning negara Ngastina kok malah niatku ora basa Prabu Jaya. Ada ida-ida sirahe. Lah iya, watake Jayasena kaya bapakne jotosi wae bres. Wah, geger aku. Aku nganti nyemplung selokan nih, Kak. Ayo, supaya ora kejotos Jayasena, ayo anak Antasena iki nglelengi raja macam-macam kok. Gusti, monggo kula aturi enget. Monggo Gusti, mumpung anget. Kula aturi enget, kula aturi emut. Monggo Gusti, mumpung anget kula aturi ngemut. Emut kok ngemut? Emut Gusti. Monggo Gusti, kula aturi enget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bama Narakasura kok diantem Jayasena pisan kok ngletak. Kadigdayane teng pundi diketokke, Bos? Ora kanjur jepupung kaya ngoten niku. Ah, turu kok sanggon-gon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Apa? Pingsan. Pingsan. Heeh, ora eling kuwi lho. Monggo Gusti kula aturi enget. Titip rani mangan anak Hanung Parijoto. Mbak lume mbak lamun mambeng. Oh, pripun? Pripun, Bos? Ora kaya ni sumbar kresna kan tekan kene. Aitia-aitia sirai. Dantil nom-noman kok ngletaki piye? Sing buri mau sapa jenenge, kok? Jayasena. Jayasena itu? Anak Antasena. Niku bapaknya padha karo Jayasena. Ndugal kewarisan, raiso basa, raiso ndodok, raiso tata krama. Ini ngambuhe kegila-gila. Mula Antasena biyen ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina. Mudhar kabeh. Niku tenan. Niku sejarahe ngoten niku. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Mula dinaik bagian ngrampungi Bethari Durga karo Bathara Kala bar niku terus do racot do manjing kasuwargan ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek melu Bratayuda wah geger. Lah kok nurunke Jayasena. Sampeyan kok ya dadakmu ni Kresna ta ida-ida.
Aku lho wis krasa Jaya Sina terus tangane nyeketem sret. Kanten sinamu bres. Togok cemplung juga kan kula cemplung selokan. Jaya Sina sing arep mau nika keng eyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika keng eyang. Lho, nek ngono kamawa eyangku. Lah nggih, kok malah sampeyan nantang keng eyang Sinuwun Ndarawati? Aja kok Sinuwun Ndarawati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki. Remok wonge. Asli niku kula mboten garah. Niku pun bola-bali ngetutke raja kaya sampeyan niku jaman sadurunge Bratayuda. Niku jam 11 ngenten iki ngleleng. Tekane jam 1, jam 3:30 mati. Hata gak? Heeh. Asli niku nek mboten mati lakone ora rampung. Mesti mati. Niku kaya ngoten niku. Setyaki, Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sopo kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh, jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten ming Singa Mulang Jaya. Bima Kunting. Tambak Yuda. Wresni Wira. Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? Niku wonge saben dina gelut, saben dina perang. Monggo kesenengane Sencaki niku nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Awake linu-linu. Sencaki niku, Sencaki niku. Mula Ndarawati ora tau ketekan mungsuh. Mergo Sencaki digdaya tenan. Nek sampeyan ajeng-majeng kok ketemu yang sampeyan Sencaki pun niki tenan. Kukut jagat sampeyan. Sirna marga layu. Mergo arep awake cilik, tangane kaya ganden wesi. Tiba teng sirah sampeyan, tuk, ngonten terus sirahe mletek, tetek. Terus matane mendonong. Matane sapa? Matamu kuwi. Netra sampeyan. Karo juragan kok matak-matake ora. Kesusu e. Lho, ngendi niku? Durung nek Sencaki wis nggawa pusaka gada wesi. Ning saiki wis ora ana, Ga. Kok ora ana? Wis dijaluk dewa wong rampung Bratayuda. Orang nggawa gada wesi kuning biyen jamane Sinop gadane jenenge wesi kuning. Niku gadane ming sak lengen bayi. Niku ampuhe pol. Lho niku. Mboten kaya sampeyan. Sampe niku ratune cilik kok gadane gedhene ra jamak-jamak. Nek mlayu nganti suarane plok-plok-plok-plok-plok. Gada kok hubungane karo mlayu. Sing mlik nang kene lho, Kak. Sing mlik nang kene medhun. Ingo nek mlayu kutuk-kutuk-kutuk ngono. Kutuk-kutuk-kutuk dengkul mlocot ora. Senengane kok omong waton ngucap ora. Togok, Nun. Tak cobane. Tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger. Engko yen ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut. Ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadi rame. Nggih, ngatos-atos. Kula pujek-pujekke lepaso parane jembaro kubure sampeyan. What?
Aduh mati aku. Waduh urip aku. Aduh mati aku. Waduh aku setengah mati aku. Siaga Dewa Bandara. Waduh abang bayi. Kok nun. Woi aku sak ngerti kedoamu. Ketok wis mesti menggak karo aku yen ku bakal ngraman negara Ngastina. Ning jebul saiki ketok lorek ing atimu. Kowe janjane bolo karo aku, kowe manunggal karo aku ning atimu ning Ngastina, nggih to? Atimu ning Ngastina. Mengger yen. Sampeyan kok nyalahke kula dasare apa? Dasare ana nggon jembar kok kowe nibani karo aku. Kowe ndem-deman karo aku, kowe dadi bare wong Ngastina. Mangkir yen. Wong tiba karo wong nibo niku beda. Nek nibo niku disengaja, nek tiba ora disengaja. Ora disengaja kok bener, ora disengaja kok bener. Lha niku wong tuwa lho. Sampeyan kok blablablablak, mergane kowe ngene lho. Walah. Togo kedan nang greng-greng aku iki lho. Wes. Wah, cangkeme mumpluk. Mumpluk kandhane nyayel ora. Wah edan, wong Ngastina gotong royongnya apik kok. Nggih. Sayuk rukun dadi siji. Temandang karyawe ewang-ewangan niku wong Ngastina. Niku nulat karo mbah-mbah ni mbiyen, bapak-bapak ni mbiyen. Kok sik bilung nanti? Modar. Modar piye? Klithah-klithih konangan wong Ngastina dihantem sirahe pisan pecah dadi papat modar. Tolong sawangan, sawangan aku. Iki malah ngomong lho. Gayeng tenane. Wah, aku ndelok saka dhuwur wit jan jos. Jos piye? Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki. Sencaki diantem pisan gletak. Sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal. Ratu Gustimu Prabu Sawarko joget nandu nang. Duh rampung guyu antem cangkeme karo Sencaki tembel. Aku saka dhuwur wit modiar. Klekar. Ratu Gustimu, iki Ratu Gustimu kok tok modar-modarke. Loh, wong mboten iki bebas. Bebas aku arep seneng karo sapa iki bebas aja diwengku kuwi hakku. Ha iya. Sencaki candak Ratu Gustimu candak saya jebles kelemah dies balik kirono antil cengkel dies bagus. Ratu Gustimu endo sek ngerangsang sirai Sencaki tas tangan Sencaki ngeri sik kembanting cies langsung candak sirai antil saya cies gejrek gon dengkul cies satu gejrek gon cies orang delok gua hampir tenaga. Iya bareng ngono wes ngantem wis pokoke sarwa kalah. Sencaki ngepruk raine diek candak sirahe nganggo irama kendang tungget tak gentung gabrus. Ratu Gustimu kontal Jayasena. Anake Antasena brubut. Ratu Gustimu tiba bruk candak sirahe tungget tak gentung brus kontal. Terus ana wong sing saka ngantariksa sapa ya kok anake Gatotkaca sajae sapa Gatot Sipuk wudu. Sasi Kirana cumlorot surr nyandak sirahe Ratu Gustimu antil kok kaya wong nguyuh cerewet kowe meneng tak critani ya candak sirahe kok antil nek bres sing terakhir nom-noman ning awake kaya